Ucup habis mandi, enak, dingin. Aduh, Ucup inget mau ngapain ya? Dibilangin buku apa tadi? Oh, iya, Ucup mau mewakilin sekolahan sepak bola. Tapi Ucup nggak punya sepatu, Pak D aja nggak ada, Pak D ini kemana? Kemana, Pak D? Ucup ini mau beli, Pak D. Pak D kok nggak ada? Masa pakai pintuang ya jelek. Ucup nanti diketawain sama teman-teman. Gimana sih? Pak D kok nggak pulang-pulang ya? Ucup aja di rumah makan sendiri. Biasanya disiapin Pak D. Untung aja Pak D ada telur. Kalau nggak ada Ucup makan apa? Untung ada telur sama apa lagi yang buat makan. Oh, bahasa lupa. Ucup makan sendiri, nggak dikasih uang jajan juga. Gimana ini Pak D? Pak D kapan sih pulang? Kok nggak pulang-pulang? Padahal Ucup kangen di sekolah. Teman-teman dikasih uang jajan. Ucup aja uang jajan nggak ada. Biasanya siapa dari rumah biasanya nggak tahu. Gimana ya? Tadi yang ikut sepak bola itu mewakili. Oh, Jojo ya. Tak salah Jojo aja. Jojo kan pasti nggak punya sepatu. Pasti dia punya cap ya. Dapat sepatu. Tak ke Jojo aja lah. Apa enak ya? Panas gini. Oh iya, adikku ndek endi ya? Gak tau mulai ngene. Pengen ae pengen kok ketemu ya. Lapor iku rek aku. Lucu nek kono dhewean, kono kanca parane wis. Duh, iki si areke. Lo Duh, Assalamualaikum. Aku mau metu. Ngepung ya? Enggak, Lapo? ngomembak. Lapo ndek omah Mbah? Turu nak kono. Ngawur. Lah, Masih ono kok. lah pamitmu iku ngepung. Pamitmu ngepung. Ngawur kapan? Iko Kak yo, zamane kapan jawaban ini? Isu sih. iya. Terus lapo iki? Sembarang yo karo. Layangan lah iki ono bendang ini. Oh panas, ireng. Yos, gak usah wis. Nak di. Mancing. Oh kayak mancing. Iya wis. Aku wis gak ono peliharaan ya. Mati kabeh. Mati lapo. Tak pancingi wak gue. Yos. Nah, arek-arek. Ayo wis. Ayo wis. Ayo cok. Aku ah. Yo, Sembarang. Ini aku yo. Ini. Kalah lagi lapo. Lapo? Mana duit kakak? Gak duit ya aku. Si. Piro ya ono ya? Yo iki dadekno ngene. Goblok. Ono biasa. Gak duit. Anak kepatut kon lele. Duit ah, sik. Duit. Aku lali soalnya. Suwene. Wah, mau dhisik. Ya. Yo ono yo apa sih? Enak aku. Oh, ono. Piro iku? Loro. Sing kalah duian yo. Yo. Kricikan tok ngene. Tekan ngamen. Loro tok iya aku duwene. Wis ngene tok. Iya. Gak seru blas. Oh, Wis. rajan. Yo. Ayo. Dhisik yo. Yo dia kan duit Iki ya ono. Ini. 2000. Pas 2000 yo. Do. Oke. Ayo. Ini kita kan kuno, kok sing kalah kalian Joko. Yo. Ini yo. Yo. Agak-agen yo. Iya sih. Dan aku iso iku kan apa? Lek ngarani Apa?
Gangsing iku. Oh, iya. Pantulan. Terus. Lu main ya. Oke, set. Terus melbu siji. Ayo ayamu. Melbu aku. Iki sih adik kakak LL iki. Oh iya. Mama. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Telat. Oh. Pulang dah. Kakak usah. Waalaikumsalam. Salim. Salam. Hari iki keuangan aku rere ambek kanca lawasku iki ya. Nunggu. Saya bayaku. Sik ala. Kowe kapan? Engko ae. Kira Gatel ya. Ada nang jene done. enak. Coba kon. Bayar di selek. Gini. Sik aku say. Nan biasa dah iki. Yo kak, ngeduwe. Iki sih duwe. Iku tatawan bos. Saya aja kowo lho ya. Lho. Ndukur kabeh. Aku tak main kandelo. Engko sing dukungan aku ya, kabeh. Tak dukung. Iki ambek iki dukungan aku. Iki Yo jar. kene sik iki. Lho aku. Upin Sik gurung. Yes. Yo. Tas. Lho. Aku ya. Ya. Insyaallah. Sik. Lho. Gak oleh, gak curang ya orang dhewe ya. Iki lho, mlaku dhewe. Sik, aku sing bagi. Dimenangkan oleh Alex. Ayo mulai. Gatel ya. Bagi lo. Loh, kepuy kok. Oh, Mas, apa sing main ki dheweke yang tengah? Kayak main ah. Iso. Enggak Ini juga. duitmu. Nggowo. Endi? Iki dhekku. Loh. Oh. Ojo kaget. Masih segini, adikku tak tarui. Kakak. Lho iki mah duwe mau sih. Ayo. Kuwi ku. Ora apa. Tarung judi gak oleh. Kayak wong kerang-kerang tok iki. Gol. Aku oleh akeh. Aku oleh akeh. Ayo wis. Aku oleh akeh. Bayar nang kuwi kan. Aku oleh akeh. Aku oleh akeh. Yo, Mosok ngene terus rek. Aku yo pingin tulinan liyane mosok ngene ae ngarinas ngelu. Kon gak ero ta? Ngene iki yo ngelu, Bos. Diuter-uter nang ngene. Ngene. Lho, bisa. Allahumma sholli ala sayyidina Sampai lorong. Salah lele. Iki yo yo ditinggal. Itu temen yo. Yo. Cak yo. Sepuran sing akeh cak, gak iso nggawe apa-apa cak yo. Wis, mandek kok kene sik ae. Waduh. Dikon ibu mulai maneh rek. Ngene lak boleh beban maneh. Enggak kobrak meneh gedene mboy sine apa dikani ibu imang. Ya apa ya ucup ya. Sumpek aku ngene iki wis. Kon mulai maneh. Wong tak tinggal minggat iku cek iso mandiri arek yo. Tak paranane mlebu. Tadi nggak ketemu. Dari sana sampai sana nggak ketemu loh. Ada siapa itu? Lo ada Pak dia pulang, jangan naik mobil. Wih, bawa apa itu? Ada pulang, bawa mainan itu ye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, bawa apa ini deh? Sejub. Apa ini Sejub. deh? TNI. Loh, aja ngono iki nggone TNI. bapak biyen almarhum iki. Wisan. Ada apa ini? Lu Nocot ae. Maaf. Ron. Lu. Sik. Dibawain dari siapa? Entar kok mbahmu. Loh. Mbak Blongko. Blongko Apa mbahmu lagi? jenenge. Wis, jeneng mbiyen kon niku ya opa rek kok. Iki ala-ala iki teko Mbak Blongko. Iya, Bu. Lah iki- Coba. Heeh. Lho, Ini apa koprek ini? pede. Isine sakmene ya apa sih ibu mau ngkei. Pak D bisa masuk sini. Kok ana tak tekuk-tekuk gini. Cek dilepet. Ayo cup. Oh, jangan cup. Kenane kok. Wis. Waduh, plok ngono. Ngene lho. Wis. Oh iya. Ya apa? Nasib. Pak D, naik Pak D dulu. Ya apa nasibmu tak tinggal. Loh, coba aja nggak ada yang ngasih uang. Ya pemane Masa aku sendiri aja. aku ngilang dadakan. Lu kenapa Pak D kok Dulure Pak Deloro. sakit? Iku kecelakaan. Siapa? Kecelakaan tubruk truk. Siapa? Iku tubruk mobil mainan.
mainannya Ucup itu. Iya, sing mobil anak kene lho. Kok melero sih. Oh iya sih. Ya iku. Ditobrok ponakane mati. Itu kan habis Pak D bengkel. Iya, tak marah kenan tak bor api ke sini. Ya apa ndak tinggal masake? Loh, Ucup aja mau makan telur setiap hari Pak D. Pangan apa? Telur. Telur. Iya. Kapok. Salah sapa kon njaluk aneh-aneh. Ndak usah decak nyet. Duit tekan di Pak D iki. Oh, aku mau wingi rono iku utang nak terminal. Untung Ucup di sekolahan dapat makan bergizi setiap hari. MBG wah. Iya, tapi Oh Sabtu iya. enggak. Oh. Apa oleh Sabtu? Loh, tapi Sabtu enggak sama Minggu. Oh, iya iya. Ya ya spray kan ya besar kan gombol ngono. SMP ya. Loh. SD. Ya SD. Sekolah dukur. Iya, bener. Ya bener. Pak D masakin ayam Pak D. Ucup lapar Ono Pak D. pancet cup ngono wis. Mangakno aku males mangono makene Gus. Kon tak tinggal tak Ucup itu ya tinggal. lo kan boleh jatuh deh. Ucup itu biasanya itu masak sendiri Pak D. Masa Ucup nggak kasihan sama Pak. Kak, kon tak dari mandiri. Lo Ucup itu nggak bisa. Ayo saya justru sampe Pak D dilatih le. Lo Ucup nggak mau. Kon gak mau tak nyonyok kon. Apa itu? Kak wis mbok kon kuwar kok. Ayam Pak D masakin Pak D. Mo. Aku yo mulai-mulai rene ku ndelok Ucup iku iso masak apa ae tambah yo masakno Pak D man. Iku ni wis kon iku. Bisanya Ucup itu cuma telur. Ya wis gak apa-apa ndang nyeplok ndok ngono. Itu bosen Pak D. Ya apa maneh? Oh, Gimana sih? wis Pak D hari-hari iki wis males masak Ucup, males hausan. Wis Ucup ndelok ya apa iso masak dhewe tak gak. Ya bisa, tapi cuma telur Pak D. Ya belajar nak YouTube, ya apa carane? Kan Kon nggak ada bahannya. tak tinggal HP utang bon waro. Bute aku bon ya. Nggak Buat boleh. gak oleh. Iya. Waro jenenge Pak D. Oleh. Aja mau ngepon. Wong Tokonya aja nggak boleh. wong pasar larangan lho kenal Pak D kabeh. Waro. Pak D. Ndau siapa? kangkung. Pak D Bagong. Bagong. Oh iya sih namanya Pak D. Ya wis niku. Wis waro. Bude, saya mau minta sawi. Loh, saya doang. Kan Ya Pak D. sawi wis eseng-eseng ta opo, masak Ya, opo. bisa, Pak D. Senang masak ngono tuh niku. Wis mlebu ayo. Karo wong butrek ngene iki ya. Bentar Pak D, Pak D. Napa? Sampai lupa tadi apa ya? Hah? Ucup itu mau mewakili sekolahan. Pancet ae cup. Beliin Apa niku? sepatu. Sepatu. Sepak bola. Karo Pak D gak cekelan duwe ngene arep tem sepatu lho ya bukan Tadi Bu. itu aku mau Wis gak urus, gak urus, gak kan urus. dipilih sepak bola juga. Ya wis kon Gitu. nambah Jojo. Aku mau usaha sama Jojo. Nah, Jojo lah duwe sepatu siapi. gak punya. Empo ya Nah, apa itu katanya- apa deh gak duwe. Akan mau Gak urus ya apa usaha caramu sama- ya. Ya, aku kan mau usaha sama Jojo. Iya. Kalau Jojo nggak ada tadi. Diparan di sini amae. Habis itu aku sudah situ Mbak Dedat. Wis kok lagi nyusul dhewe sih arek. Oh iya ya. Ya wis. Wis aku gak ada Masakin duwe Mbak wis. De. Pancet ae. Pak D tak turun aku ngono, gak ngurus kon masak oh. Pak D karo pegel kabeh ngene ya, mulai teko mbahmu. Pablongko. Ucup tak mandi aja. Wis. Ya wis ndang atuh so. Arek kok tak nunggu Ya. aku. Turu Ini ngantuk. tak kamarnya Ucup aja. Jane wong sak noreren lho YouTube yo. Ya kan sapa maneh nek kanjakan aku nak ono sapa. Mat dia minggat asline arek kok. Mosok YouTube lek terus no ngene yo. Ya apa mandiri ini arek iku lek kerang. Mosok ndakan aku terus. Aku lek mati mban ya apa? Arek kasok mandiri. Terus lek aku mati mau ditutup ukuranku. Pak D, masakin aku Pak D. Wis jarene wis arek cek turu wis. Aku tak turu ae wis. Mau ngantuk ngene iki. Tak mlebu nak kamar ngasuh. Mana Pak D?
Jadi dengan Ucup mandi aja nggak ada. Enaknya ngapain ya? Oh iya, tadi kan Ucup mau beli sepatu tapi nggak ada. Tak solusi aja ya ke Jojo. Masa cari Jojo lagi? Ucup capek nggak ya? Enggak, tak cariin aja Jojo. Suwe rek gak Nah, ngamen rek. namanya Ambon ah. Namanya Ambon. Ambon. Iya. Oh, nak guna. Ora mau iki kupung. Iki suwe gak ngamen is. Karaten ngene dikowo. Ecek. Ayo sang suwe kesuwen. Ayo. Lho, iki Ambon. Oh iki ta. Lah Ambon ana portal iku. Lapo, ada portal melingse kok. Bisa ayat ngene gak iso menakno iku yo. Kangar iso. Kangar iso kon Bon. Lah yo dolen ae. Portal Lah bener portal iki. iki. Lho, ayo gawe iki ra usah Kita satpam iki. Satu nak kene. Mau petal. Jo, iki kocek sama iki. Kapene logor paling. Mene Senin paling logor. Senin logor iki sana satu kali. Iya paling, lek lo dikilokno mana? Hah? Dikilokno. Sisi. Gak logor iki, gak itu logor Senin. Mundur iki paling bulan apa, Mbok? Sabtu paling. Iya. Sabtu wane jelas. Loh, sapa? Sapa iki? Mrene. Iya, api ambek apa? Garane. Garane. Yo, Ngomong kan cilik penjilakan. Ayo, cilik sama kan munggah nang kene. Ya sing ngunakno sing mau lho botol. Tunom. Le. Tuno. Tole ngene mutuna. Cuman nanti buta mati. Apa sih? Lho, ojo pri, ndelok awak. Yes, iki lho. Lho, barangnya. Lho, apa iku? Ah iki. Kabeh ngamen. Alat ngamen iki. Alat tekan ndi kon? Ditarik ke mana? Ala tekan ndi? Anu maling mau. Oh lho. Mana iki krungu sampe jero ruangan iki lek ngamen. Kene jok ngawret bagema ya krungu jane. Iya. Jane. Tak jane yo. Didol Boleh lah. dicoba. Api kemping. Didol lah iki. Di kempeng itu. Bon, didol lah. Tang depan ae. 2 kilo iki. Lumayan iki, Bonde. Oleh wake iki dhek iki, iso omah iki lebih. Dhek. Ayo. Ngamen ah. Napa ngamen iku? Kapan kapan ae ngamen. Meneh. Lah iki simpen sih nang ngono. Cek yo, Kak, nak jalan jere. Unjalan. Sol yo. Unjalan. Si, delok. Yes, warna wis. Ayo nanti. Kak, Kak, gak ilang. wis tak tandai kok. Sapa suwane? Iki yo iki ilang dijogok awak dhewe iki. Hilang iki lho. Lapong nano iki. Hah? Plau ra. Kak mau rayap miber ya cekel hak kene kok. Iki Rayap on munggah. Rayap iku mlaku. Mbok iki miber. Wis, cabut. Gak kena. Cabut. Ya wis. Jalan. Nandi? Ayo. Nanti yo. Nandi? Oh. Ndi lurai wis nyanyi wis Allahumma sholikin lan soimah lo wis lanjut ngene wis Muhammad ya Allah Yesus astagfirullah ndi lurai dewean rek gantian pas iku aku sing marani saiki wong sing ilang ngene urip rek kopi gak ono apa dia nak gun rek apa lah pompong aku gak ngenean chẳng mbak pedai po tanya rek ya iki arek teko iki lho kok sabun mbak pedai kan ayo malah aku diluk enggak ayo malah aku diluk enggak nandi diluk salah yo kon jam ngawangnya aku guys apa sih apa mbak pedai sih ngerti aku paham mau nih pekarek ya sampai baru ya sayo malah aku mbak peda yo peda serusu ikun yo ngono ah sip iki pisan lho iku ketokno kabeh babumu ngene iki cok aku ah saiki wae kayak sabun wis iku paten bukan sih paten ono wis yo
Sabune. Sing ndi iki sabune? Aku ora paham sing ini. Eh, Ya apa? ini nah, Wah, ya rek. roti. Iki pisan. Cekak sih. Ya. Kok Isi banyu. duduk Aja kakek. Yo. Hop. salah kene iki uang. Ya. Wis ora wong masalah aku apa? Kuwe ta aku. Tekelan. Sumban. Takut ae. Iki kon emang ngono mbah. Ngapa umban dhewe apa? Lho kon lho ya wis kon dari gelem ngewangi aku. Ayo wis. Iki lho mbah iki lho. Enak kon. Ayo wang ngono. Terus. Iki lho wang ngono, masa aku terek. Lha apa sih? Perang dah. Aduh, apa iki? Ayo we, wang ngono we. Gak jelas ngono kok nek ngewangi. Iya wis ngono iku. Peda-pedamu lah apa? Wang ngono, aku biasa tak wangi ngono. Kapan kon ngewang kono? Ya prek. Wis yo. Yo. Sia, kurang kincong kok. Ya kuwi sembarang. Ini. Nah. Ingin lah seret. Dikira mandor kon. Oh, Ya kan gantian. Terus ngarepe karemu dhewe kon gak jepiro ngene iki. gantian kan. Pesta gawe wong loro kan. Hah? Enggak. Ayo siraman. Mangkel aku. Lho. Oh, prek. Oh, buka sengaja lajeng iku. Lho ya, kan nyali yo ah. Lah kon dilsi mbok tambah sabun maneh kuwi apa sih? Sembarang. Sembarang. Nih, ini. Terus. Kinclong rek pedaku rek. Sembarang. Mantep iki pisan. Yo Loh, wis. ya. Iki ne lho. Ah, rono. Ya Allah, ngali yo dah. Wis, mari. Kakak. Iki lho sono balik sabune. Wis. Saya udah ngamuk kok. Ngawur. Iya ya. Wis. Wis. Mau banyu sapa? Banyu ne. Ayo nang mlayu. Ngawur kan iku. Iya kan. Loh. Oh iya. Tonton. Tonton. Loh. Ayo cepetan weh. Weh. Bobo. Wis papa. Ya apa iki? Embo. Salon iki salon. Sanyone wong, Cuk. Wis gak apa-apa. Siti ae. Wis, Gak apa-apa. gampang kok. Wis, engko iki digaringno sik ae ya. Engko tinggal muter-muter ae wis. Oh, ya wis ayo lah apa ya anja. Wis. Terus sik. Ayo. Sik nyalano sih. Wis. Ayo. Kosok ngono ya dikeki yo gak diganti. Ya enak etok ta iki. Ane duit weh. Ayo. En. Mana ya Jojo lo? Itu Jojo. Tadi aku nyariin Jojo mau ngapain ya? Oh iya, mau cara buat beli sepatu. Gimana ya? Nah ini. Jo sini ya Jo. Aku mau tanya Jo. Lu, soprin lu. Coba. Ya sih, coba. Aku tamrono. Jo, kamu udah ceritain Jo dari tadi. Kamu kemana aja? Mau nak rumah Loh, kok. kamu ngakilin sekolahan ya sepak bola ya? Oh iya. Loh, kita nggak ada sepatu. Kamu ada cara buat beli sepatu. Ya apa? Kamu nggak dikasih itu Loh, kamu cacamu? Enggak. Loh, caca Pak D. Nggak dikasih. Kamu kan biasanya jadi anak jalanan. Kamu biasanya kan tahu gimana cara dapat uang. Kalau nak jalanan ya ngamen. Kamu nggak apa-apa tak Nggak ngamen? apa-apa. Kamu ada alatnya dah. Nggak tahu. Oh iya Cuk, tadi ada icik-icik. Warna biru icik-icik. Buat apa itu? Buat ngamen. Ada dah. Ada. Ayo diambil ayo. Ya.
Nah, itu Oh, ini loh, siapa? Itu buat apa itu? Buat ngamen kayak gini. Lepasan ucup ada sininya. Ya, ini kan tadi apung nemu. Kemana ya enaknya ya? Nggak tahu. Ke situ ah. Sudah. Ya, saya nak situ. Iya. Saya juk. Aku kok tadi malah ikon ada bahasa Indonesia. Ya nggak tahu sih kamu sih. Ayo, Ayo. Di sini ta. biasanya aku. Gimana ngamen itu? Sini. Oh, permisi gitu ah. Ya, permisi langsung nyanyi ya. Ya. 1, 2, 2, 3. Oh yang Dulu. bukanlah yang suka. Nggak dikasih sih. Bon dulu. Tak ikut dulu kono 1. Kok kayak monyet ya? Oh, kilo. Kok nggak dikasih lo? Tadi takut ini. Lihat. Kayak kamu sama siapa itu Cambon nih ya? Enggak. Cak Pak Demu sama ini. Ini tuh Cambon sama kamu. Nggak dapat uang, ucup jadi takut di sini. Benar sih. Arwani. Jangan nih. Ucup. Op. Iki sih. Siapa? Siapa jenenge iku? Ucup sih lah. Kok lapo kok ambek jojo ngamen iku. Iya ya. Gak beres sih. Ya apa Pak Dene kok jadi ngamen. Lambu. Teges blas. Oh, sini. Ayo terus. Kon iki apa, Rek? Apa sih? Apa maneh? Ayo. Yo. Ayo weh. Iya. Ayo, lemes banget cucu. Ayo parani. Ayo. Lu. Kok lapo nak gini? Itu mau cari uang. Ayo apa? Beli sepatu. Lah kan jangan jawab demo. Ayo. Kasih Pak Tata nggak punya uang. Yo apa Pak demo kan lapo? Ucup aja. Iki lho aku dicari. Kon gak sepatu pisan, sepatu apa? Bapak lah. Ana tuh bal pisan. Iya iya. Sudah sepatu. Kok saya nyentak. Asal ngene. Nih, biasa. Piro? Aduh, dapat apa Cuk? Ini Pak, ini uang ucup. Iku. Lho iku. Bukan. Lho ya Iso, apa? ayo. Iso. Kena cucu kabeh. Heeh. On ayo aku nak iku. Pak Demo. Bukan ini tuh buat uang. Kena cucu sik. Ah, Ayo sik, sik. aku babong. Alah golek Pak Demo ayo. Tuku sepatu cukup. Heeh. Dewe yo. Kita dapat 2 itu saya. Ayo Pak Lurah. Anu. Apa? Mau kemana? Tapok ayo Boleh, tapok boleh. 2 ya. Astagfirullah. Kak muling golek Pak Demo ayo. Ayo. Gak beres sih Pak Demo iki. Ayo. Kon mulya. Mulai aku. Yo. Sing enak sampean ya. Wis tak lakon gak ruang sumpek ah. Ayo. Sing enak. Ayo. Ampun Mbak. Angale. Nggih. Ayo cepetan. 1, 2, 3. Bolong tak iku. Iki barang, ayo. Pak. Ayo. Ayo. Tinggal lagi. Munggah. Oh, Iya. tidak. Yo. Bentar. Si. Iku lho Pak Demo iki lho. Iya Pak De iku. Ais. Pak, di kamu bisa ke sini. Embo. Di rumah. Ayo sembuh. Ayo, ayo. Wis. Hop. Lho. Lapor ini rek. Iya apa sih? Munten sih. Cek tak lakon kuwi apa sih? Anak Kon tadi Pak De gak teges ngono. Lapo. putumu lho lapo? Ngamen iki lho. Ngamen. Ngamen. Bisa Pak, saya tadi. Lha apa kok aku ngamen iku? Katanya mau beli bola. Lho kan ya mbo solusimu ya apa kok ngamen? Enggak apa-apa. Ya apa lah kon Pak Dene ya apa lho gak gelem tuku. Mana kok ada duwe ra utang ngono kene ayo. Ya apa sih? Ya apa iki? Utang ngono aku ayo. Ya apa iki wis? Suruh nih. Ya wis urunan ae. Sesuai Ayo. iki yo pangkate yo. Yo, iki Misal. pangkat iki lurah paling gede duwe. Yo. Ono piro kon? Kon Kon delok ae. kon Tadi udah Ya, ada sibuk uang. ya, lumayan. Heeh. Moro lek aku iku lek aku gak usah. Yo karepmu Ayo. Sik. Lah ya apa? Yo iki ya. Tadi kan Kak, udah Kak. lo kasih uang. Oh, wis cep ya. Ndi mek. Ucup ngamen. 2000 tuku taek. Ya gak apa-apa wis, ya wis. Ya apa ayo urunan ah. Gawe ku ayo. Ya wis. Ya udah. Ndek duwe. Ini. Wis kene. Sik. Oke. Wis tak TF. Nih. Kene. Oke. Aku. Wis tukono ae tuku bareng ayo. Oke. Ya, ayo. Ayo.
Yo, ki apa ucup? Jawab ceng papat. Kaiso. Bisa wis. Gak apa-apa ayo wis. Kaiso. Numpak ayo wis ayo. Saya wis. Jangan ayo. Ya ayo. Ayo. Ayo aja bocor cep. Takut Pak De. Cep. Sik. Mandek kene sik. Ngene sik ya. Ucup takut. Sik, enggak. Sik ya. Tak beli sepatu. Masalah Ini kok lama sih? Itu menjadi takut di sini. Mana sini Pak De? Pak De nggak habis nih ke sini. Itu Pak De. Hop. Iki sepatune, Cuk. Akhirnya kono les. Aku ke situ ke Jojo. Hah? Nggak usah ke Jojo, ayo pulang aja Pak De. Saya mulai. Nggak usah baca Ya wis ayo. pulang aja Pak De. Jojo nggak usah dikasih. Surup. Kong, buri kong. Hah, kawis. Ayo kon. Ayo, Kong. Pak De Ucup takut tuh ada. Nyanyi weh. Wah, panas ini. Apa ya nak ya? Oh iya, Tepan. Jalan apa iki? Lapar weh nak ngono rek. Iya iki. Lu sih cinta. Ada. Like, comment, share, and Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih.